orang rem pintarum sekar koyo kepeng ratri. Rino patur ratri, yo mukri ratri. Kaya apa suwe ora sing ngene kok.
tetes sing asmara. Kaya ngopo? Ya,
kalau manteng ulangi bumi jauh pangan di kopi sedengan. Wiwit pulo babat alah tojo ngantos bapak dados kasultanan. Kanjeng Ratu tancak angayomi. Nanging benteng kalian tahun-tahun ini. Pulo rumahku ngeluh. Pulo mending gajah kegiatan. Kamu kok penjenengan dados malendro wonten ing pajak sampun gemah-gemah dicinake pitados sedaya kagung dhumateng menika jenengan sambat kaya kula nyuwun tulung kaliyan Kanjeng Ratu amrih kulih kados piyuni kados pintaranipun keparwa panjenengan kula boyong wonten ing kasultanan Kanjeng Sultan. Lili pun? Lepas mudah kok. Guna itu sepamikiran jenengan lah nih. Boleh kados nantar kados sultan. Dan aku menikah sepamu. Menikah putra jenengan kados sultan. Hei. Nih gini lo pokok penjenengan kados sultan dan menjalin kados nantar. Jenengan pun yang sepuh. Wanting dan ingkang dak pulau ngendi pun mateng pun terus